Lululoy. Tak boleh ini yang besini. Ketemu neng diba. Ketemu neng golong. Mahul, mahul. Pancen kabel lopotku. Ketonku ke pati-pati. Ke pati. Wes rumangsa jalan ngeri. Kepiwae tak golei. Lu ngomong banyak ngendi. Tak marah nih anak koci. Ono koci. Jarene wis pindah doli. Pindah doli. Ake-ake tak tututi. Tak tututi. Jare wis ning kali sari. Asik. Buyang bapen lan bayanan. Kabeh wis tak lacai. Oh ora nikiri molaya. Mapanmu ono ngendi. Ya terus tak goleki. Gak ketemu ning gawuan. Ya neng pasirian, gak ketemu neng dolok, ya neng besini. Aduh, anyaran masalah itu. Ketemu neng bebek, aneh bani. Getonku ke pati-pati, wes rumangsa. Taparani ono goji, ono goji. Jarene wis pindah doli, ake-ake tak tututi, tak tututi. Jarene neng kali sari, guyangan bapen lan bayanan. Kabeh wis tak lacai. Oh ora nikirim molaya. Mapanmu ono ngendi. Dang bali ning domasan. Ya. Hey, hey, hey. Monggo. Sing badhe numpak reok saya. Lo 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 lo. Iya. Iya. Ayo, kita keting alor. Iya. Hoi. Hei. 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 Kembali bersama Gebong Kawano. Iya. Ada. Hei. Ijo Pak Audio. Hei. Ayo. Iya. Iya. Hei. Anteno Brasil. Hei. Oh. Audio sound system. Yeah. Dikit production video shooting.
As Wida Ulo Monggo, sing badhe numpak reok, saya persilakan. Selain dari pihak tuan rumah mungkin para undangan,
atau para penonton masyarakat dadapan. Monggo, Bok pilih kerso badi numpak reok. Awas eh. Saya persilakan. Hey. Ho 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 ho. Hey. Ha. Hey. Hey. Hey o e. Hey o e. Os. Hey o. Hey os. Hey o. Hey o. Hey o. Ayo ba. Kembangi hati tenang pokok. Ah, ison
Siapan kupat luari. Ayo, monggo. Monggo tuan rumahe sing badhe kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuriki kula sebagai wakilipun Sohibul Hajah Bapak Seranom kalian Ibu Ulfa nggih. Kapure panjenengan sing wonten sak lebete terop, sak jawine terop untuk para penonton sedaya kapure anyekseni nadaripun Bapak Seranom kalian Ibu Ulfa. Niate mengaten kapan liyo dino, kapan-kapan lek diparingi nyambut gawene diparingi lancar seger waras badhe ndugekaken reog gembong bawono saking mundur barat ingkang dipimpin Bapak Johan. Lah sameneika nadare sampun dileksanani ing dinten Rebo Legi malam Kemis Pahing menika. Dados Bapak Seranom kalian Ibu Ulfa mboten gadah utang. Dados sing kasar empun tanglet, sing alus empun akeh. Dipun sekseni dinten pitu pekenan gangsal wulan rolas taun wolu wuku tigang dosa lan sak sangarin dipun. Dados sameneika kupat luar siap dibada. Bismillahirrahmanirrahim. La khala wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Kupat luar tarik. Allahu Akbar. Hey. Ya. Oh.